Pak Nggih. Yoyo. Nggih. Ingkang Nggih. kula hormati, kula tresnani. Pripun? Kula hormati, kula tresnani. Sampeyan muni tresnani, jare iku iso teles dhewe lho, Mbak, ngono kuwi. Kok teles napa to? Ya kaya grogi ngoten lho roh sampeyan. Terus jenengane saya tambah yuswane, kok ngibarate kaya emas ni malah kaya sinangkling, kaya digosok satemah mencorong mawa cahya kuntadi ngono lho ya. Sumunar ngono lho, Mbak Lisa. Kok gitu? Iya. Maksudnya Tresno itu kan sebagai sosok seniman yang apa, Apa? Dalang sing tak pujo-pujo ngono lho, tak idolakan ngono. Ora Tresno sing kaya ngono gitu loh. Jadi emang mungkin sinarnya itu mung mergo bar pedot. Ana bintang tamune ana. Malah iki sepisanan lagi ketemu karo awake dhewe, ning piyayi iki wis asring, ya kuwi kiprah ana ning laladan kutha Reog Ponorogo. Iya. Mas Gareng saka Pacitan. Heeh, kaya mengkono kuwi. Ketambahan ya kuwi waranggana sing ben bengi ra tau leren, ya kuwi anak kula wadon Elisa Orcarus Alaso. Wah iya, heeh. Suwi ora ketemu karo Mbak Lisa. Heeh, temenanan. Alhamdulillah nganti saiki nadyan to jane wis kudune iki cara pitik iki kudune wis didu. Ning parandene isih dadi jomblo kok, Nduk. Iya, rung duwe calon. Heeh, pacar biyen nate ning didelikne akhire ilang tenan. Saiki asli jomblo tenan. Iya. Ya semoga-moga awet lek dadi jomblo. Mergo tak ramal lek Mbak Elisa iki nganti kesusu rabi wis to langsung ora payu wis to. Iya. Heeh, ngono ya. Heeh, wis to jomblo. Mula sumpah Mbak Elisa, sakjroning batin kowe iki janjiya kowe prasetya. Sajeke urip aku dadi sinden, dadi bintang tamu, ora bakal kengguh karo wong lanang, ora bakal rabi karo wong lanang, kejaba milih dalange. Sik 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 sik, Pak Dalang. Pak Dalang, Pak Dalang, Pak Dalang, nyuwun sewu. Pak Dalang, nyuwun Sinten iki? sewu. Oh, Bu Kesi. Oh, istriku tersayang. Lah aku krungu Pak Dalang. Pripun? Jenengan mirengaken mbok aja kaya ngono ngrayu Mbak Elisa. Rungokno tangise atiku. Nonton wayang ning mburi kelir. Cakep. Pak Cahyo sayang, cintaku padamu tak pernah berakhir. Waduh. Nggih, luar biasa. Nonton wayang ning mburi kelir nguyuh. Bu Kesi sayang, entukno aku wayuh. Kepruk parun ndasmu. Sik Pak Gareng saka Pacitan luwih dhisik men jumeneng. Ya tumrake prau. Monggo pinarak mriki Pak Gareng. Yo. Oh. Matur nuwun. Alhamdulillahirabbil alamin. Sugeng dalu, Mas Gareng. Wilujeng dalu, Mas Cahyo Kuntadi. Wah, nggih. Pak Sange, Mbok Limbuk. Nggih. Nderek gladi ajar. Nembe sepindah, Mas, nggih. Nggih. Alhamdulillah, muga-muga pinaringan wilujeng slamet, mboten wonten alangan setunggal menapa. Amin ya rabbal alamin. Penonton kok kaya ngene mbane lho, Mas. Pripun? Padahal niku wau Jawae nggih kados ngaten. Nggih. Ning kok nggih, wah, jan penonton teng ngene Bringen niku lho. Wah, kok nggih tetep kathah sanget. Awit niki nuwun sewu, Mas Cahyo. Pripun? Mbok bilih kula niki lek dalu menika mboten tanggapan. Dalu menika sanes yek ngendikane jenengan bintang tamu. Kula niku lek teng Ponorogo namung nderek dolan badhe sungkem panjenenganipun Rama Mujito. Niku. Intinipun badhe sungkem. Nggih, badhe sowan sungkem karo badan. Sing sepisan kula badan kalih Kang Hamengku Gati, ingkang angka kalih menika badan dulur-dulur kula sing tenggene Bringin. Nggih. Wow, kok lek umpamane kula ki ditanggap lho, Mas, esuk nanggap kula. Awan nanggap kula, bengi kula lak nggih pun boten tanggapan melih, Mas, ngenten iki. Lah napa? Lah nggih namung nderek ketut buri jenengan nonton wayang, rai kula kula clontengi namung ngoten, Mas. Panjenengan asring tindak wonten ing Ponorogo menika tegesipun dipun tresnani kalih piyayi Ponorogo. Leres, Mas Cahyo, menika. Kula nggih sok nonton teng YouTube. Jenengan niku nderekke Mas Guritno, nggih nderekke Mas Ipung Purbo Sasongko, Mbak Yatno. Mesti nggih duete kalih Mbak Elisa. Jenengan nek teng YouTube ngadeg berdua kalih Mbak Elisa, wah, luar biasa. Mbak Elisa jan kaya Bathari Komoratih, jenengan kaya komodo nggih. Kula ki senes komodo, Mas Cahyo. Lah napa? Kadal. Oh, menungso kan nggih nuwun sewu, Mas Cahyo. Pripun? Paribasane kula dalah panjenengan teng mriki nuwun sewu, priyayi Ponorogo niku priyayi ingkang kebak ingkang mulyan, seneng budaya, seneng nanggap wayang. Nggih. Pangkat paribasane dadi wisatane, nanggap wayang tontonan dadi camilane. Niku lho. Pokoke minded kalih wayang nggih. Nggih, mula Pak Mujito nuwun sewu ora nduduhne pangkate. Mboten nduduhne derajate, mboten nduduhne donya panduwene, ning Pak Mujito niku sami kalih kula, Mas. Lho. Samine nggih napa jenengan kok madak-madake Pak Mujito? Pak Mujito ki najan seorang perwira, nuwun sewu lho, nuwun sewu lho, biasane niku lho pun gadah embel-embel niku dugi pundi-pundi niku mawi napa niku sing teng mriki mbil-mbilan niku dibeto mantuk. Oh nggih. Beto kondur teng desa. Ning lek Pak Mujito mboten. Kaya aku, Mas. Teko dok ki najan kula nggih gareng kadang kala dagel. Aku budal ki ya gur celono nandhek, nganggo sandal jepit, klambi kula elek ngoten. Mlebu bleng Pak Mujito ngopo, "Monggo, Mas." Wajane teng wingking didilati. Kaya wong lek jenengan kan nggih wong napa niku dinomersatukan, Mas Cahyo. Nuwun sewu ngendikane jenengan foto mawon ngantos setengah jam. Nggih. Bu Kesi setengah jam. Menika adik kula sing saking Pulung setengah jam. Sedaya Widyawati setengah jam padha foto. Jenengan nggih foto? Wuh, sak jam foto, Mas. Setengah jam lah kula malah sak jam. Ning bar ngoten plengos ngoten langsung dihapus. Lho, lah sebabe lah kebanggaan to iso foto kalih Gareng. Walah alah, wong memorine wis bak lho, Mas, ngerti rai putih iki memorine langsung full, Mas. Wau niku pas kula badhe foto mlebet mriku, enten bayi sik cilik ngoten niku nangis wer wer wer, bareng kula jak foto alhamdulillah langsung meneng Mas Gareng. Wah, sami kali kula, Mas, wau. Jenengan nggih kalih bayi. Lho lho lho. Wah, napa meneh bayi? Bayi foto jepret mari nangis. Nggih. Terus napa niku lare putri-putri cantik teng kula seneng. Bareng to wong meteng, Mas. Foto jebret ngoten plengos ngono, amit-amit jabang bayi. Wong kok ya kula jenengan ke nggih ampun sia-sia. Mboten. Wah, nggih. Alhamdulillah saestu, Mas. Saged sowan nderekne panjenengan Mas Cahyo Kuntadi, seorang dalang dan seorang dosen, seorang pesinden dan juga seorang dosen ingkang dados tolak ukuring kula anggen kula ngudi kaweruh tenggene budaya Jawa, Mas. Muga-muga ora keluwihan ya ora kekurangan. Amin ya rabbal Tata alamin. cara anggah ungguh etika dan estetika niku kula tut pingking panjenengan kelir wonten pundi kemawon, Mas Cahyo. Nggih. Menika dalam rangka tasakuran pernikahan pun prisa mantenipun sinten? Matene kula lali lho, Mas. Asmane lali. Pun megakno kula ki bapak kula tani, mbok kula nggih tani, kula dhewe namung sing derajate dhuwur. Kula ki mboten sombong lho, Mas. Jenengan derajate dhuwur. Lho. Pak Mujito, Mas manten niku sarjana hukum. Lho, kula nggih SPD lho, Mas. Wah, sarjana pendidikan. Sumpek perkara duit. Ya ampun ngoten. Wah, nggih, wah, nggih. Kemanten kakung menika Raka Mas Bribda Arbi Yuda Pradana kalian Mbak Yuroro Nindi Ridi Astuti SPD. Nggih, wah niki nuwun sewu, Mas Cahyo. Pripun? Najan kula ki omah-omah men kepara 20 taun yen badhe ngomongi badhe napa niku nuturi niku pun paribasane nguyahi segara. Namung nderek ndedonga kula mawon ikhlas lillahi taala saking krentek ati kula, kula dongakne dulur kula lanang, dulur kula wedok anggenipun bangun bale wisma. Muga-muga dados keluarga ingkang sakinah, mawadah, warohmah. Amin ya rabbal Pikantuk alamin. Wahyu kang tinemu, pikantuk wahyu jodoh ngarsanipun Gusti Kang Maha Agung, akeh rejeki, panjang yuswa. Amin, amin. Kula pitados menawi donga panjenengan menika gedhe dayane tur ya mandi. Wong nyatanipun jenengan lah nggih anggenipun bebrayan lah nggih dipun paringi guyub rukun mawon to. Nggih to, Mas. Nggih. Wong guyub rukun alhamdulillah wong-wong jenenge paugerane wong tuwa, Mas, nuwun sewu. Bapak ke ayu kaya ngopo kuwi tetep bojomu. Cantika kaya ngopo ngendikane jenengan tetep bojoku. Lah kula kan nggih to ngoten. Dolan tenggene Mall Madiun. Pripun? Delalah teng mriku niku panggih artis kondang cuantik. Kula mlantuk mulih jebul, Mas. Ayu bojone jenengan. Ayu kono, Mas. Lho. Nun sewu warah agama niku sampun paring piwulang nadyan ta wong wadon ayu digelar teng jagat, piye carane awake dhewe tetep menganggep lamun ta bojo ki sing ayu dhewe ngono lho. Lah sajane kula nggih ngoten ning lek masalah kesetiaan nuwun sewu lho. Pripun? Wong jenengan ngendikan mawon badhe remen kali Mbak Elisa nuwun sewu. Mbak Kesi pun ngendikan, "Oh iki bojoku." Ning nggih kalah romantis kalih kula lho, Mas. Kok iso? Kula nuwun sewu, bojoku ki ning ndinggon tak gandeng, Mas. Jan ketok rukun temenanan. Ketok mesra. Ponorogo tak gandeng. Jak pundi melih? Tak teng Madiun kula gandeng. Tenggene Surabaya kula gandeng. Mlebu tenggene mall sebelah niku kula gandeng. Mesra banget nggih. Mergo lek mboten kula gandeng nggih njupuki napa-napa. Oh, padahal niki kula nggih nyambut damel kan. Sampeyan kudune ya tanggung jawab. Seorang laki-laki apa sing dikersakne bojo ya dipinangkani men sampeyan duwe kawibawan ngono kuwi. Nggih kula pinangkani. Kula pinangkani lho niku kula pinangkani saestu, Mas. Kula jukukne ngoten, bare tenggene kasir kula balekne melih ngoten. Lho, lah terus mulih ora nggo apa-apa. Lah yo sabar. Kula kan nggih ngoten sabar, nrimo karo pawehe sing wong lanang. Kula kan nggih ngoten. Sami kalih putranipun panjenenganipun Pak Mujito. Pokoke ya jenenge awake dhewe najan wis pangkate dhuwur lho Mbak yo, Dik. Awake dhewe kudu nrimo apa sing dadi pawehe Gusti. Kan nggih ngoten. Dawuh leres nggih nggih. Lah niki mumpung Mbak Elisa sampun jenak pinarak wonten mriki, dasaripun sampun sawetawis dangu mboten pinanggih. Leres, Mas. Jenengan kajenge dipun kancani Mbak Lisa nggih. Injih, siap. Monggo jumeneng Mbak Lisa. Monggo Mbak. Aja dipleroki. Monggo, yuk dados Madangkara. Yuk. Ngerti budaya. Iya. Pripun Mbak Lisa kabare? Jeng ngaturaken wilujeng dalu sugeng dalu macange Yulimbo Pak Yoyo. Nggih. Ingkang kula hormati kula tresnani. Pripun? Kula hormati kula tresnani. Sampeyan muni tresnani jare ku iso teles dhewe lho Mbak ngono kuwi. Kok teles napa to? Ya kaya grogi ngoten lho roh sampeyan. Terus jenengane saya tambah yuswane kok ngibarate kaya emas ni malah kaya sinangkling kaya digosok satemah mencorong mawa cahya kuntadi ngono lho. Sumunar ngono lho Mbak Lisa. Kok gitu? Iya. Maksudnya tresno itu kan sebagai sosok seniman yang apa? Dalang sing tak puja-puja ngono lho, tak idolakan ngono. Ora tresno sing kaya ngono gitu loh. Jadi emang mungkin sinarnya itu mung mergo bar pedot. Aku ki lho rungokno El. Wah, iki Bu Kesi ya sumunar mawa cahya lho ya iki. Aku ki lho neng omah dadi bojone meh 15 tahun. Ora tau lho dilem-lem kaya awakmu El. Aduh, piye iki? Piye? Masa to, Bu? Masa enggak pernah dilem to, Bu? Enggak. Malah ngelem awakmu iku lho El. Jane ya Bu Kesi. Pak ampun ngaten lho, Pak. Nun sewu itu pendapat yang salah. Bu Kesi teng dalem ya tak lem ning panjenengane ora krasa. Malah nun sewu rekai lak mbiyen bar umroh to. Dadi sithik akeh ngerti basa Arab. Lah jebul wong Arab kuwi wong lanang ngelem karo bojone sing putih kemerah-merahan ki ling undang piye? Ya Humairah. Ya Humairah. Putih kemerah-merahan kuwi ya Humairah. Bu Kesi ya tak undang ya Humairah. Ora mungkin peh ireng tak undang Hajar Aswad ora mungkin ngono. Nah, iki kan berarti menunjukkan rasa tresno nih. Rasa tresno kuwi mau digambarne kena sangka apa wae. Nah, selagine audio awake dhewe yen belen bengi iki ya kaya ngene iki kepenak. Nah, kandhane. Iki jenenge enek kanca-kanca YouTube, Mas. Yen belen manggone kepenak nek kono ditata ya becik manggone. Menika sindenipun Madangkara mawi biru mawi pethak tata nggih penak carane. Penak sawang. Di sawang nggih penak. Kula Pak Cahya Kuntati niku yen ngendikane kalih bojo mesti kepenak supaya rumah tanggane sakinah mawaddah warahmah. Lah iki pertanyaane siji. Apa, Mas? Kowe kapan? Iki lho, aja takon bab kuwi. Sing jenenge tresno karo jodoh kuwi kudu dibedake. Wong nek umur sakmene nek diomongi ora payu-payu, engko selak tuwek, engko selak dadi perawan tuwa. Aja, iki berarti wong lagi golek jati dirine. Urung ketemu jodone. Kudu dibedake antarane jodoh karo tresno. Upamane jodoh. Nek wong saka tresno dhisik ya. Tresno. Ya, nek wong tresno kuwi arep suwene kaya ngapa? Kuwi iso ora dadi jodone. Nek ora dadi jodone pedhot tak dung-dung, pedhot tak dung-dung tak dundung kepedhot. Nah, kuwi. Tapi nek jenenge tresno arep kaya ngapa paribasane esuk sore dolan, esuk sore mlebu sak mobil, yen nudu jodone kuwi bakal pedhot dung-dung asolole tak dung-dung kepedhot. Yo kuwi mau tresno bedane ro jodoh. Jodoh arep diawali maune ora tresno mung dijodohke karo wong tuwa utawa misale ketemu langsung srek ning ati. Wah, kaya-kaya iki ana sinar sing bakal dadi jodohku. Lah kuwi diwiwiti saka barengan, engko tuwuhe rasa tresno nek wis dadi siji. Kaya dulure dhewe sing manggon ning Bringin, bengi iki temu wahyuning jodoh, wahyuning katentreman. Nah, muga-muga jogo dadi tresno, dadi ya jodoh. Lah, ora nggih tak tungtung. Ora. Sing tak tungtung kan sing mau. Ora tak tungtung khusus seniman. Oh, mriko mungkin lek tak tungtung kula der. Mak jedor. Mak jedor. Ning nadyan kaya ngapa Mbak Nun sewu jenengan mbok ngendika apa wae kata-kata mutiara sebagus apapun ning nyatane praktekke jenengan kan nun sewu angel mendapatkan jodoh yang sesuai dengan idaman hati. Mergo napa? Jenengan ora ngerti makna dari mencintai atau makna dari cinta itu sendiri. Oh, tolong dijelaskan. Ah, Iso lah iki gelar, lho, iso lah iki lho, gulung lah iki iki. lho. Ah, Awake ra mung dhewe iso gleleng. maca rene lho. Ayo, ra mung gleleng lho, kudu iso gelar iki. Harus, iya. Coba tresno kaya ngopo? Dirungokne ya. Dienjepi ro Bu Kesi ra kira-kira. Dirungokne ya. Heeh. Tak tungtung aso lole. Wong iso gelar, Cinta. iso gulung. Reng, rungokno. Nggih, Cinta, cinta adalah anugerah suci dari Ilahi yang mempunyai kekuatan luar biasa untuk menuju ketenangan, kenyamanan, kesenangan dan juga keselamatan dunia sampai akhir. Itulah cinta sejati. Luar biasa. Keplok, keplok. Luar Iki nek keplok biasa. berarti benar. Ya, biar. Ora dobos. Ora dobos, berarti kita iki bener tenan iki. Lah iya. Kok ya Apik ya nek iki tenan. Cinta. Lah terus sing nomor loro kuwi mau apa? Cinta terus Napa? Jenengan wau ngendikan Mencintai toh. Mencintai. Mencintai itu artinya adalah ketika kita tidak menyakiti dan siap dengan ikhlas menerima rasa sakit yang diberikan oleh orang yang kita cintai, itulah makna dari mencintai. Nah, Ngono kuwi. Apik iki. Oh, aku ya duwe. Apa? Aku ya duwe. Kuat, Jenengan kuat. wau kan jodoh Jodoh karo tresno. Tresno. Aku nomor siji kuwi jenenge bojo. Oh. BOJO. B. Berangkat dari suka duka sekarang menjadi cinta yang bermesraan. Oh, apik. O. Orang tua sudahlah merestui. Kalimantan Tresno, Ponorogo ya Tresno. Oh. J. Jadilah teman hidupmu sampai akhir hayat. Nah. Satu sampai mati. Terakhir O. Oleh karena itu jalinlah rumah tangga Anda, rumah tangga yang sakinah, mawadah, warohmah. Kuwi lek bojo kuwi jenengan mesti wis apalan. Saiki tak tambahi istri. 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 I. Mas, Apa? Isik cethuk pisan kuwi urung tau lho, kuwi mergo udu apalanku kuwi. Loh, zaman saiki iki sing jenenge pelawak dituntut harus cepat, Spontan. Cerdas berpikir, ngono kuwi. Istri. Heeh. I. Pak, nuwun sewu lho, dongakne lho, Mas, nggih. Iki padha karo tes-tesan biyen Mas arep dadi tentara iki ya kaya iki, Dites. ngati-ati tenan. Lah kene dosen lho, kene wong tani lho. Ora urung bingung biyen ning ndas. Istri. I. Insya Allah beliau akan menjadi keluarga yang sakinah, mawadah, warohmah. Iki mau sakinah ya pengen Wis to, meneng wae, kadung mumet ndasku kuwi lho. Kowe kok ya Bar iki ra entuk ngangge sakinah. Ora kenek. S. S. Sakinah. Setelah itu Anda harus selalu rukun, Anda selalu memadu kasih supaya keluarga Anda menjadi keluarga yang sakinah, mawadah, warohmah. Nggih, dagelan telek. Ayo. Muga-muga nggon T ra ono. T. T. Tatak tutuk ngantos pupusing yuswa. Dongakne kaken-kaken, ninen-ninen, andon waringen sakinah, mawadah, warohmah. Iya. P. R. R, regu-regu paribasane mrono dijak, mulih dijak, oleh rejeki sak kepel diwenehne sak kepel, oleh rejeki sak rinjing diwenehne sak rinjing. Muga kuwi jenenge wong keluargane sakinah, mawadah, warohmah. Sik, terakhir I. Para penonton kula nyuwun, mangke yen pas sakinah bareng mawon ben pucet raine. Ayo, dah. Ayo. Ayo. I. Insya Allah begini iki kula pun lunas, Mas. Lah sakinah? Ora dituki mergo lek bareng-bareng kula kuwirangan. Kok yo. Apik, Mas Hera. Alhamdulillah barokah. Eh, kok sik urung rampung. Wis to, Mas. Contoh ki ya, Wis, mesti Mas. Enek sing apik, enek sing elek. Enek sing Bala tengen Pandhawa ki apik, Apik. Kurawa ki elek. Elek. Dadi contone aja bab sing apik tok, nek sing elek. Lek istri utawa bojo men lak apik. Apik. Mongko lek seneng karo wong sing kuwi dudu bojone, kuwi lak jenenge cara kene demenan. Demenan. Persuku demenan. De. Sakinah. Ayo. D. D. Demen dolan ning ora kandha bojone. Ayo persuku ae. Men. Men mendak. Tinggal yasinan wae kok wis dong grunduk. Ngono lho. An terakhir. Anake wis turu, ayo budal. Pengalaman kayane. Wah, Mas, Mas. Sik tambah neh aja bleleng. Hobi, Mas. Persuku selingkuh secepat. Yuk. Serba cepat dan harus dapat. Oh, wong selingkuh ki kudu cepet lah, ora cepet ora iso. Lah lho, tukang YouTube lho. Ya lek kulino iki ketoke. Ah, nggih. Oh iya. Li. Linambaran ati tresno mergo kasembadan bledek ning poper kono. NG. Eng. Eng ngendikane Prawinase sing penting ora konangan ora dosa. Kowe alah. Terakhir koh. Koh. Koh ya koh piye iki? Koh lek konangan lho Mas, ngati-ati. Kok koh konangan piye? Lah ya koh ki lho angel lho Mas lek koh ki. Kowe kudu iso. Lek ra iso tarik kembali, ayo. Koh. Koh. Koh niku tegese ora kena angkuh karo bojone. Kulino mbala ben aja ngerti awake dhewe ning hubungane. Ngono lho. Kulino iki asli. Lah aku ora kulino piye to. Wong kene hobi kok. Iya. Hobi padane. Oh, biyen ndung banteng sik buka sapa sing nyang pisanan. Kowe. Wah, jenengan. Weh, lambemu. Dapurmu sing kowe sing bayari aku ngono lho. Alah, alah kula nggih jelas diluthok ya. Ngapunten Mas Cahyo nggih. Mboten napa-napa. Gudange ilmu, gudange budaya nggih Mbak Elisa, ugi gudange agama. Sing teng mriki menika pondok pesantren pun kondang. Darul Fikri. Leres, pondok Gontor. Wonten mriku Arisalah, wonten Maya, wonten Almawadah. Nuwun sewu jenengan nggih lulusan pondok, Mbak. Aku? Aku Kristen nih. Wah, langsung kobong wis. Mbok lulu nggih ngono apa piye kok malah ngobongne mesake lek gawe setelan lho. Aku ora mudeng tenan kok piye. Aku kene ku golek sepelan ning ku BI kadek nginate karo Mas Yoyo. Kuwi banyolane entek-entekane pondok bersalin kae lho. Malah muni aku Kristen. Wah, wis wis. Ngomong kok pondok bersalin, pondok bersalin ndak aku kok ngomong ning pondok kuwi ora ngaji iki bakul cilok kae lho. Ngono lho kok ya. Lah iya mau ora ngejak anu kok bel sepel-sepelan kok. Nggih. Sik Mbak Lisa, nuwun sewu jenengan kan sudah milih-milih lelaki balik kuwi mau. Monggo yo sing nate gandeng karo sam. Piye carane ben gak ngomongin ini malah. Aku ben perhatian karo sampean ben ketok. Ini lho Bu Kesi lho gak tahu malah Pak Yoyok tuh tahu duluan lho kalau aku pedot. Hah? 10 tahunku. Lah sampean yo omong karo aku terus mau ngomongi mari kaget. Lah lek miwiti jenengan nok lewek karo aku Mbak. Oh, langsung tiba-tiba ngerti perasaan. Lah aku kan gur muni ngene, minal aidin wal faizin mohon maaf lahir dan batin. Awan ngono, nyapo lek nyauri sampean kok alhamdulillah aku wis pedot Pak. Nyapo ngono. Tak tili, bentar. Enggak. Loh, ngono tenan kok munine kaya. Mas, apa? Lanjutkan. Kowe jabatanmu apa lanjutkan lho. Lho, Pak niku nggih ngoten nek ketoke seneng greget saute kepenak ya monggo. Oh, iki jenenge chemistry ya, Mas. Lah iya lah. Lah lek kono kan istri. Lah iki kan chemistry. Aja wedi karo Bu Kesi, Mbak Lisa lek pancen diakoni ya ora apa-apa ngono kuwi. Enggak, tadi Bu Kesi lo udah WA sama aku. Sing semangat ya El, yang penting tuh berkarir dulu aja enggak apa-apa. Tapi golek engko muga-muga entuk jodohmu ning aja Pak Yoyok gitu. Aku udah diwanti-wanti. Iya bener Bu Kesi, lan kuwi dawuhe Bu Kesi kudu kok estokke. Harus kamu laksanakan. Dawuhe lah aja karo Pak Yoyok ngono to. Ning milih Ki Cahya Kuntadi. Nah. Allahumma. Wah ya melu do amin kabeh. Lah upamane ya aku kan ya melu seneng to kok. Oh biasane tanggapan ning Ponorogo ya gur pisan iki engko lek karo awakmu kan ya melok. Lho lho Pak Gareng, Pripun Ibu? Mboten presa pripun ati kula. Kula niku ibarate wayang ngoten Dewi Wara Sembadra sing digarwa karo Raden Janaka. Panjenengan presa ta? Raden Janaka menika lelananging jagat sing garwane ora mung trima siji, ning sak keti midodari ibarate. Nah, liyan aku ki ibarate Sembadra, atiku ki wis jembar. Aku malah remen seneng mergo apa? Bojo kuwi berarti laranging jagat, dadi idolane wong wedok sak donya. Mergo apa? Bojoku pinter melindungi wong wedok sing ayu-ayu tur atine apik. Aku pomo dimadu karo Lisa ya ora apa-apa. Mas Yoyo. Malah penak. Nuwun sewu, Mbak Elisa, nggih. Nuwun Apa? sewu, Mas Yoyo. Kenapa? Kula pun gadah langganan jamu teng Ponorogo. Lambemu aku sik enom, ora perlu ngono kuwi. Lah, terus ngangge apa? Ora ngge apa-apa, ngene iki sik bakoh padakne awakmu ya ora ya. Saru lho ora. Isik rosa Pak to, ya? Mujito. Rosa lho. Hah? Rosa lho. Luweh, rusak luweh ora, sing penting kita enggak, kita wis beda keyakinan. Jadi aku Beda keyakinan. Lah kok Mergo aku Islam, sampean Kristen ngono to? Enggak. Lah, keyakinan Lah, piye? Keyakinan piye? Kamu yakin sama aku. Terus kono? Aku rodok yakin. Dhek arep muni enggak yakin, rawani dhek. Ora wani. Wedi lek tak santet kok kidul. Kok kandhane. Nembang, Mbak Lisa, nembang. Ije, siap. Ada Ibu. surat-surat juga, tadi Ije. ada salam-salam juga. Wah, meniki tulisannya apa, Mas Gareng? Nek iso, aku ya ora iso, ora Niki mudeng to, aku. ya Allah. Iki wis ge BL Wisa. Alah, pun mboten iso, Mas, kula. Aku ya mumet tok, Ndak. Mumet niki kula. Jan mumet. Yo dibuka sik to, Mas, nggih. Lho, kok iso dibuka sik? Niku teng mriku enten seratane lho, Mas. Napa? Lah niku wel. Ya engko kan ning jero ya mesti enek to, mesti. Oh lah ya, kan lempitan iki. Nggih. Nah. Bah, tulisannya kaya dokter. Salam taklim saking keluarga napa niki? Kok jauh banget bacanya, Pak? Apa? Jauh Apa ya? banget kok ini. Lah, lek wis tuwa iki pancen lek maca ki adoh. Oh, lagi 2 menit e wis kleru. Nek sepatu Mau jereke kuat, saiki omong wis tuwa. Oh, ya. Nggih. Saking napa niki, Pak? Tatung Mbah Disan nggih. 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 Mbah Disan nyuwun gending utawi lagu Kinanti Sandung, terima kasih. Bucange nggih, Bucange. Kinanti Sandung. Sembah Niki wonten nuwun. saking Balong, Pak Samidi menika nyuwun tembang kangen. Injih. Nggih, lajeng wonten Wonogiri Pak Prastoto, ini dari Caksi Lover dan EFC memantau senggol dong. Nggih. Minta podang kuning. Nggih, mangke dipun aturaken setunggal cukup setunggal. Nggih. Monggo. Anu, Mbak Lisa nyuwun Kadung Trisno dhisik diaturake marang mempelai berdua. Nggih. Nek nangis aku piye? Ya ora to. Ngopo kadung tresno kok nangis? Kadung tresno ya Kadung berdua tresno ning kaya ora Mas. jodone. Oh iya, ya tak dundung. Aku mau bengi iki mau gerget curhat Elisa tok. Ya tak dundung kok ya. Nggih. Monggo, monggo, Mbak Elisa. Dibawani, monggo bawani napa nderek mawon. Nggih, Elisa. Rina wengi dadi ati tanpa dahar, tanpa nendra, gayung yon marang slirane. Tansah kumawanging netra. Jero ati kadung tresno. Tan liya amung sliramu satemah lara asmara. Nggih, digarap orang rambahan sepisan langgam angka loro dangdut ning iramane slow. Wah iya, Kadung Trisno. Monggo, Mbak Elisa Urcarus Alaso. Lamat wis katon tejane yen borong katon mancara, aduh wirangane sinawang tan abosene yen besengut timbuh katut nyata. Tepuk tangan kagem Mbak Elisa Orcarus para lenggah. Sembah nuwun sedaya mawon. Dang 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 ken. Ay ay ay. Namanya itu ke distract yo. Nek wis ono ayang-ayang tuh bikin blur gitu. Ombo padakne kacamata apa piye kaya gending. Yang ada ayang-ayang itu kan pikiran aku kan. Kayak gitu loh. Ya kok iku ayang-ayang kok ya. Suwun Mbak Elisa. Matur suwun, Mas Gareng. Nggih, sembah nuwun. Karo kawula Mas Cahyo menika lagunipun Kadung Tresno. Nggih.